Taman loro asmoro duh kusumo wilangan songolan kali mugi welas Sewu Mbah Lurah Sadili nggih mboten kok ateges ngrampas niki. Nggih. Dedeku sumo ora krasa apa pancen teko. Kok balo janur mare usaka ringkang nandang uyu nuwun sepinah malih sugeng pinagihan kalian kawula pun Suryo Laras ingkang mijil saking lalatan suko kidul kecamatan Bole Katipatan Trenggal. Ingkang siang menika makaryosan kan gana audio saking lalatan Dongko Ugi HR Pro Media saking lalatan Karanganyar Pule Trenggale. Samudayanipun ngaturaken sugeng siang langkah boyong katur panjenengan sesarengan Mas Taji. Semoga Mas Larone Larone apa mudah
Danono ngonku nandang meronto. Sesule saking panjenipun Mas Agus Wijaya Kepala Desa Gajah Sambit Ponorogo sebagaimana. Monggo Pak Parmi,
apa isih kok simpen. Monggo Bapak Sadeli, tempahipun katur panjenengan. Apa isih ana apa wis katine pratarane lakon. Apa isih kok simpen sayuta aksara geguritane tresno. Apa patah itu umurnya
pati. Tobat esene kaya wedang bubuk tapi tombong antuk. Senadyan lemu malang saya matung ora kaya limbo. Siapa bayi leku nyawa nanti doblong pingatimu pancen yo satu lagi setengah tua lemu kinu kinu matur suwun. Thank you.
matur panjenengan. Nyingkar
lingsep yen ke mutan nek kula niku lingsep nek di presane karo priyagung kalih ibu-ibu kades rada isin ngapunten Bu Tiwi kula ngamen lelampahan kang ka uri tresno on
kroso got abote ke taman asmoro tubo kaeni terlatih hati besok ora bakal lali tubo Thank you.
tutup setengku omah-omah ki angel opo maneh duwe bojo ayu ki napa to angele yen tiko gak cukup yang dijalu iwada sing rekan lara dan pas meco jenengan ingat tiko kokoyo wong ratu to lian kulo tiko rapi kulo sako ning waga diwayo. Lire angin bengi liwat ruji-ruji cedeng lameka nama sepi di tremong kabrungu tumetesek banyu ing patusan aku sendeneng paturon kok aras latiku kanthi sentre esno pitarung sepi ning bengi tentrem tentrem rasa ning pangroso sukringae panyawangmu rasa sat nalasih hatiku senangake bebasan udan kang irame patekalan kareng nalikaning pajar esok nyumiran madhabi dan terenggalah angeto tak rasa kaya sing tresnamu eng sawangi matur suwun Mas Eko Mas Nun nggih dawuh sami-sami Mas Wandi rukun Islam kang lima puniku sahadate kang angka siji kang angka loro salat kang kaping telu kang awet zakat kang kaping pate kang puasa
rasa kang kaping lima jangkep ngibadah haji rukun islamiku kang sampurna dados tobat. Pancen kebake panggoda mula ayo sing eling lan waspada lima waktu ayo padha lakonana aja pelek karo bojone tangga aku rondo wis tau tak keloni alhamdulillah saiki wis pari sampun tobat kula terus belajar ngaji molimo ayo padha sirana madhat madon mabuk judi langan jaya zaman akhir saja ewe tondo-tondo gunung cukluk segoro ambil golek nyawa pulau sumpah buatan badai tindak murka becek ketitik wang ala kentara do gusti sudah nendosa niki sampun tobat kula terus naik haji Kuntur, kuntur, kuntur.
Gusti sudan dosa niki sampun tobat kula terus bae ngaji alila ya padha sikirana pacatan mampet suci lawang Sari bergoyang, yo.